Lah akhirnya panitia saking Jamik Jatisari mereka tindak wonten Temanggung niku ngerintih-ngerintih. Cobi lah saestu kula dipadosaken wekdal. Rasane Mbak Mumpuni saged sowan wonten ing Jatisari sesarengan ngaos kali jamaah Jamik Jatisari amargi kami keluarga besar Jamik Expo menika setiap tahun niku wonten agenda. Udah mulai kita niku setiap tahunnya ada kegiatan nikah massal, ada donor darah sak piturute, sehingga alhamdulillah kami berusaha untuk mendatangkan Mbak Mumpuni. Akhire karena memang jadwale niku angsale 2028 asline. Karena Desember niki khusus nggih istirahat, panitia pinter Kiai, langsung sing dipun tembak niku orang dalam. Moro sepuh kula sak bojone kula. Lah nek pun ngendikane moro sepuh, ngendikane guru saya ndak bisa nolak. Sing akhirnya nggih panci tidak ada waktu 1 bulan kula langsung saged santen mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkuse kuning sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wit cengkeh sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas salihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadzah yang kami hormati dan yang kami muliakan. Wabil akhos kepada akhinal kiram Bapak Dr. Andes Heru Wibowo ingkang tansah kawula hormati nuninjing kang kula muliaken selaku Ketua DKM Masjid Jamik Jatisari ingkang kula hormati nuninjing kang kula mulyakaken. Wabil akhos kepada akhinal kiram Bapak Kiai Haji Rubai selaku Ketua DM ingkang tansah kawula ta'zimi ugi kang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos kepada Bapak Kiai Siswanto saha dumateng Bapak Kiai Budi Santoso. Wabil akhos dumateng Bapak Ki Mas Ruhan selaku pembina Masjid Jamik Jatisari ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula mulyakaken. Wabil akhos kepada sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing Kelurahan Jatisari yang tidak bisa kami sebut asma karimnya, tidak mengurangi rasa takdim kami ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos kepada aparatur pemerintah Kelurahan Jatisari, Ibu PLT Lurah Ibu Rustini ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula mulyakaken. Wabil akhos kepada seluruh keluarga besar kepemerintahan Kecamatan Mijen ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula mulyakaken. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Syarifah Fatin dan seluruh keluarga besar panitia Masjid Jamik Jatisari. Saya minta tepuk tangan dulu kangge Jamiah Masjid Jamik Jatisari ingkang semangat kontribusinya begitu luar biasa. Mudah-mudahan sedaya rencang-rencang panitia Jamiah Masjid Jamik Jatisari tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah. Sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Jamiyah Ummahat Jami Jatisari panjenenganipun Ibu Hajah Mariana Sofa ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama, keluarga besar pimpinan Muhammadiyah wonten Jatisari Mijen ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng muslimat fatayat keluarga besar Aisyah ugi lan sedaya organisasi keislaman wonten ing Kecamatan Mijen ingkang kula banggaaken. Wabil akhos kepada Jamiah Maulid Simtuduror, rencang-rencang keamanan dari, baik dari Banser, Garpak, Gada Fatayat lan sedaya kepanitiaan ingkang kula hormati. Wabil akhos kepada para agnia, dermawan donatur saking garwanipun Syekh Puji ingkang hadir langsung, saking Alfat, saking sedaya para donatur agnia, mudah-mudahan para agnia donatur dipun paringi sehat panjang umur, rejeki ingkang barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Bapak Ibu sedaya para tamu undangan yang masih berdiri ngadeg imane sing jejeg, sing lenggang gliasa, sing padha ahli ibadah, sing sami duduk lemprakan, mudah-mudahan sedaya keduman kerahmatan, kebagian kaberkahan, kebagian pitulungan, sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang ilang larane, dipun paringi sehat wal afiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a. Sak temene sesungguhnya menungso niki adalah tempatnya berkeluh kesah. Menungso niki pancen sipate dasare ngeluh. Menungso niki pancen sipate ngersula. Diparingi udan ngersula, diparingi panas nggih ngersula. Giliran diparingi udan kalih panas lek ngarani jare udan kethek. Biasane dalu wayah lebar asar jawah niki kok terang, mesti panitia Jamik Jatisari nggo rasan-rasan karo masyarakat Mijen. Wah, panitia Jamik Jatisari ki jan jos mantep banget. Biasane nek dalu udan kok niki terang. Jajal ki panitiane nganggo dukun pawang ngendi iki? Umpamane dalu niki kok diparingi jawah, mesti ya masyarakat ngerasani ya Allah, panitiane mesake tenan nanggap mumpuni malah udan. Ketara ki mesti ketua panitiane lali ora nguncalke sempak nyang payon. Menungso niku sipate ngaten, isine ngeluh, isine ngersula, tempate berkeluh kesah. Mula tak pikir-pikir sing rawuh niki wau ngendikane ketua panitia sekitar 2.550. Lebar sholat isya secara kacamata nafsu dunia lebih enak kan goreng bakwan nyekel remote karo pijet-pijetan. Lho kok jenengan rawuh wonten mriki karo royo-royo desek-desekan numpek-numpekan duduk praktis bokonge nglemprak sikile atis. Ora keduman snack yo jajan dhewe sak piturute, secara kacamata nafsu kan mending enak tidurane ngomah. Tapi ternyata Jamiah Masjid Jamik Jatisari dan lingkungan sekitar Jatisari lan Kecamatan Mijen rawuh wonten mriki karena kita sadar manusia datang ke dunia dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Maka kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan bingkol bing salim. Kita datang ke dunia dalam keadaan yang baik, berarti kondur tengarsane Gusti Allah pun harus dalam keadaan selamat baik-baik mawon. Soale napa kenapa Jamik Jatisari ngawontenaken Jamik Expo ingkang kaping 9 niki, karena Jamiah Masjid Jamik Jatisari niku ngertos zaman sakniki wong sing banyak dosanya sama orang yang banyak pahalanya mlaku bareng ki ketok padha bae. Halo. Halo. Kula ulangi maning sepisan malih niki yo Sartina. Wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng ki ketok padha bae. Bukti nyata, sing salat 5 wektu jilbaban, sing ora salat ya saiki jilbaban. Sing seneng maca Quran jilbaban, sing blas ora maca Quran ya jilbaban. Ahli zikir mesti jilbaban, sing lambene seneng rasan-rasan nyinyir ya jilbaban. Istri solihah mesti jilbaban, istri sing gatel karo bojone wong ya. Sik jenengan keproki ngeproki sapa? Ngisor wit nangka ibu-ibu do batin ngene. Ya Allah mumpuni, mumpuni. Berarti aku ki wong wedok sae-sae nganggo jilbab kok dipodhokke karo wong wedok sing gatelen. Berarti jilbab saya sia-sia dong. Ora Yu Sartinah. Kita yang hari ini nutup aurat, belajar jilbaban sing bener, kemudian kok ada orang yang ahli berdosa juga sama-sama jilbaban, ora sacilik ngati. Njur jangan sampai jilbabe langsung diuculi. Soalnya ibaratnya begini, siang hari langit biru cuaca cerah. Basa Jepange cuaca cerah niku terang gelentang. Terang napa? Terang napa? Cuaca cerah langit biru siang hari jenengan naik sepeda motor. Lampu di sepeda motor dipakai siang hari, kan lampunya nggak penting-penting amat. Wong padang-padang yo ngapain ngurupno lampu? Tapi senajan siang hari pakai sepeda motor lampune nggak penting-penting amat yo, ora usah mawi lampune diprotoli. Kenapa ora usah mawi diprotoli? Kan senja akan datang. Malam mulai petang, gelap mulai merayap, disitulah tujuan lampu teng sepeda motor bakalan ketok. Ternyata tujuane mengko titi mongsone bengi, lampu niki nggo padang-padang ngoncori dalan. Sami kados hari ini kita urip ning alam dunya, ganjarane nutup aurat, ganjarane maca Quran, ganjarane salat jamaah, ganjarane makmuraken masjid, ora kena nggo nyalon P3K. Ganjaran sing diklumpuk-klumpukaken nggih mboten saged nggih nyalon kepala desa. Tapi walaupun ganjaran ingkang kula jenengan kumpul-kumpulake ora ketok dan ora iso kanggo diijolke bondo donya ning alam donya niki, ning ora usah cilik ngati. Senja kehidupan kan akan datang. Nggih niku sing diwastani mati. Fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, ngendikane Gusti Allah. Nek wis teko titi mangsa ajaling menungso, gak iso diundur, gak iso dijokno, senajan namung sesaat. Nek wis kadung ketekanan pati, ora kena disangka-sangka, ora kena dinyono-nyono. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri, bisa. Oh, atau kula keri jenengan duluan, nggih monggo. Lah kan wis tak walik niki. Sampai-sampai Imam Al-Ghazali niku pernah mengatakan, saenak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi sak susah-susahnya malam juga malam pertama. Napa maksudnya Imam Al-Ghazali? Saenak-enaknya malam adalah malam pertama nih pengantin anyar ning jero kamar. Sewengi dek pengantin anyar ning jero kamar rasane kaya mung sedelo. Soale napa? Pengantin anyar ning jero kamar dangune kaya apa bae dihiasi kesenengan, mula rasane sedelo. Wong aku wis pernah ngicipi. Mula bisa cerita. Saenak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi Imam Al-Ghazali juga mengatakan sak susah-susahnya malam juga malam pertama, tapi malam pertama ne mayit ning jero kuburan. Peteng dedet ra karu-karuan, ora nono kanca, ora nono teman. Nah, disitulah yang jadi teman kita adalah lampu kaya dene nang sepeda motor, ganjarane kula jenengan ingkang hari ini dikumpul-kumpulake. Hari ini maaf-maaf, mungkin ngajine kula mun nggak penting. Cah cilik ceramah arep ngomong apa? Ning senajan ceramah kula nggak penting-penting amat, mlampahi jenengan ten mriki setiap langkahnya roda berjalan menuju wonten pengaosan niki pun kepetung ganjaran. Senajan ganjaran iki ra ketok, ora kena nggo tuku dongkelan tanah, mboten iso kanggo mbayari kontrakan, ning ganjarane kula panjenengan sedaya niki adalah bagaikan nggo wong-wong sing cerdas. Halo? Halo? Masih sadar? Yang belakang sana assalamualaikum. Masya Allah, yang di petengan sana halo. Nggih, keduman senek napa mboten? Dora keduman senek. Mulane melu urunan. Sing ora keduman senek tetep rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Sebelum lanjut jujur kemawon tadi saya matur kali panitia, baik panitia bapak-bapak, panitia ibu-ibu, memang panitia nimbali kula tidak nunggu tahunan. Leres nggih Sarifah? Nggih, cuma berapa bulan niki nimbali kula? Cuma 1 bulan aja nggak ada. Biasanya roto-roto daerah Bojo, daerah pundi-pundi nek nimbali kula niku roto-roto nunggu sampai 3 tahun paling lama. 2,5 tahun. Niki ternyata Jamik Jatisari nimbali kula tidak ada 1 bulan. Tepuk tangan sik kok. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Aslinya Desember itu adalah khusus kangge kula istirahat. Kebetulan ngapunten Mbah Yai, panitia, sedaya para jamaah, saya nikah niku baru usia pernikahan 1 tahun 8 bulan. Alhamdulillah kalau semanten saya pernikahan usia 3 bulan niku sampun dipun paring rezeki anak, tapi ternyata nembe 4 bulan di kandutan niku bayi wis ora sabar gugupen kepingin metu. Alias nek cara Cilacap ngen kula niku keluron. Sing akhire saya menika harus kata-kata istirahat. Lah kula niki cita-citane pengin duwe anak jumlahe 12 Pak Kiai. Diamini ngono to. Namanya cita-cita kan harus optimis. 12 niku cita-citane ya meteng kembar kabeh, manak loro, manak loro, manak loro. Niate kula ngono, diamini. Sing akhire suami saya alhamdulillah rencang kakung menika njur ngatur jadwal saya supaya ada waktu di mana 1 bulan untuk istirahat total. Karena dokter niku juga bilang program hamil niku ya kathah istirahat. Tapi nek Mbak mumpuni kok pecicilan mawon, maka tisuk bali isuk dina-dina ngono ku ya ngapunten, memang ridhone Gusti Allah tapi kan ikhtiar kita kedah kathah istirahat. Lah akhirnya panitia saking Jamik Jatisari mereka tindak wonten Temanggung niku ngerintih-ngerintih. Cobi lah saestu kula dipadosaken wekdal. Rasane Mbak mumpuni saged sowan wonten ing Jatisari sesarengan ngaos kali jamaah Jamik Jatisari amargi kami keluarga besar Jamik Expo menika setiap tahun niku wonten agenda. Udah mulai kita niku setiap tahunnya ada kegiatan nikah massal, ada donor darah sak piturute, sehingga alhamdulillah kami berusaha untuk mendatangkan Mbak Mumpuni. Akhire karena memang jadwale niku angsale 2028 asline. Karena Desember niki khusus nggih istirahat, panitia pinter Kiai, langsung sing dipun tembak niku orang dalam. Moro sepuh kula sak bojone kula. Lah nek pun ngendikane moro sepuh, ngendikane guru saya ndak bisa nolak. Sing akhire nggih panci tidak ada waktu 1 bulan kula langsung saged santen mriki. Inilah keguyup rukunan Jamik Jatisari, tepuk tangan rumin. Matur nuwun. Baik saking keluarga besar DKM, dari panitianya, masyarakatnya, plus para donatur dan agnia. Maka kita kesepakatan dulu, kira-kira ngajine badhe sing sekedap napa sing dangu? Nantang perkara wong Jatisari. Oke, kalau dangu niku tadi saya naik jam 9 lebih 10 menit. Berarti make mandap jam berapa nanti? Jam piro? Jam 1 bengi. Masya Allah. Berarti ngajine sekawan jam. Berarti wong Mijen ki wonge geragas-geragas. Lu ngaji kok 4 jam. Mriki wonten kiai ceramah 4 jam wonten? Wonten? Kiai sinten? Sinten? Nyong. Mumpuni. Ceramah 4 jam. Ngundang apa ngontrak sampean? Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Allahumma. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana. Sareng-sareng Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Sya'bana wa ballighna Ramadhana. Nabi Isra sebab ana pasulayan langit karo bumi adu kamenangan, nanging langit ora wani karo bumi mergo bumi kepanggonan Kanjeng Nabi. Sareng Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa Sya'bana wa ballighna. Langit kalah nuli nyuwun mring pangeran ben supaya nabi munggah ning ayunan, ben supaya langit bumi ora beda den ambah Gusti jeng nabi kang minulya. Irma Allahumma barik sareng-sareng Allahumma barik wa Sya'bana ballighna ballighna Ramadhana. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini baru pemanasan. Yang di depan salon ngapunten sanget iki karena panitia Jami Expo luar biasa anggen menyiapkan begitu mewah panggungnya, lampu sokle madhepe ngono dadi raiku malah peteng mriki. Ora kesorot soale dadi kudune rada mundur sithik. Yang di depan salon saestu nyuwun pangapunten sanget iki karena salone sound system jos banget niki Bu. Dadi sing geter-geter ngapunten ora mung dodone tok, maaf ya rada kasar sak kopok-kopoke dadi melu geter kabeh ya Allah. Nyuwun agung pangapunten ingkang kathah. Soale kersane mboten ngantuk nggih Bu nggih. Karo dimbangi donga bulane Rajab. Ini ngomong-ngomong grup rebana coklat-coklat yang cocok dan memikat dari mana? Dari Mahabbar Rasul, dari Mahabbatur Rasul, dari UIN Wali Songo, dari mriki saja. Tepuk tangan dulu, luar biasa. Ternyata lek tanglet gawe lare-lare niki do grogi. Dari mana? Dari mriki saja. Ana bosen nemu anyar ki dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Nggih, disawer sik Mbak Ipah monggo. Nggih. Kangge disawer saling ngiringi pengajian sampai jam pinten Pak? Oh, Masya Allah sampai jam 1 tenanan. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri nggih Bu nggih. Lah nggih niki santri niki nggih. Ya santri tapi rada-rada tuwa nggih. Wis ora apa-apa, mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Diajak ngaji rutinan tahunan saking Jami Expo Jami Jatisari niki supados kula jenengan niku pirsa. Ternyata pinter dan cerdas niku adalah dua hal yang berbeda. Selama ini kita anggap pinter karo cerdas ya padha bae lah ngono kuwi. Tapi ternyata pinter itu karena dilatih. Pinter niku karena sinau. Pinter niku karena belajar. Tapi nek cerdas niku tidak hanya karena gen keturunan. Cerdas niku karena dituntut oleh keadaan. Cerdas niku kondisional. Wong nek tesi urip kados kula jenengan begini nih, ini nembe saged mikir pinter. Tapi nek wis mati nembe saged mikir cerdas. Bukti nyata niki, aku arep takon karo sing isih urip sebelah kene. Assalamualaikum. Bu, masih ambegan? Berarti si urip. Mohon izin saya mau bertakon. Antara emas sekarung kalih ban bekas secara nominal nilai harga niku luwih larang ban bekas napa emas sekarung? Emas sekarung kuwi jawabane wong pinter. Jelas dong. Bocah TK iso mikir. Ban bekas karo emas sekarung secara nominal harga niku luwih larang emas sekarung. Tapi ternyata Ketua DKM Jami Jatisari panjenenganipun Bapak Heru Wibowo ingkang pundi piyantunipun? Ah menika masyaallah ngapunten nggih Kiai nuwun sewu. Niki karena tidak ada pejabat yang rawuh mboten masalah. Niki jenengan harus ikhlas untuk dijadikan bahan ngapunten nggih. Rada saru sajane ikhlas jenengan nggih ngapunten. Ban bekas karo emas sekarung luwih larang emas sekarung. Tapi Pak Kiai Heru mboten saged berenang kecemplung blumbang. What is a blumbang? Blumbang is a kolam. You know kolam? Ah, yes, I do padel. Ban bekas karo mas sekarung luwih larang mas sekarung, tapi Pak Ustadz Heru ndak bisa berenang kecemplung blumbang kolam jero. Dikon milih antara ban bekas karo emas sekarung. Kira-kira Ustadz Heru niku luwih milih emas sekarung apa ban bekas? Kuwi jawabane wong cerdas. Pinter niku karena dilatih, cerdas niku karena keadaan. Anjih, monggo-monggo. Ah, anjih monggo-monggo nderekaken panjenenganipun ning Ulfah saking Semarang, alhamdulillah ingkang derek hadir ugi saking Ambarawa. Saking Ambarawa wau sampun memberikan beberapa gift ugi kali sedaya rencang-rencang donatur matur nuwun ingkang kathah. Sampun derek hadir wonten menika majelis. Saya dulu melihat Mbak Ulfa niku sekitar 14-15an tahun yang lalu pas kula tes SD kadosipun piyambake nggih tes SD wekdal niku. Kersane insyaallah alhamdulillah sakniki tambah berkah dan tambah semangat karena beliau sakniki alhamdulillah sampun derek mucal bibinau ngaos kali sedaya para santri wonten Pondok Pesantren Ambarawa mriku. Mudah-mudahan kanthi rawuhipun andadosaken berkah kangge sedaya santrinipun. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Matur nuwun sangat para donatur Agnia ingkang sampun derek mangayu bagya kali hajat keluarga besar Jamik Jatisari. Mugi-mugi dipun tambah rezekine kanthi lancar barokah Allahumma. Lanjut. Tekan apa mau ya? Ah, ban bekas. Pinter niku karena sinau, cerdas niku karena keadaan. Maka kita hari ini tesi lungguh teng daratan, meriksani ban bekas niku ketok biasa-biasa saja. Malah mboten nonton nilai harganya karena tesi teng daratan. Tapi enggal lawase kula panjenengan mesti bakalan tenggelam. Ning tenggelame tenggene alam barzah. Lah ganjaran sing saweg kula jenengan kumpul-kumpulaken menika adalah berupa ban bekas ingkang sewektu-wektu saged nulungi kula jenengan dadi pelampung wonten ing alam barzah. Mula niki pengajian dalam rangka judule ban bekas. Ora apa-apa, ora apa-apa. Niki makna filosofi, makna tasawuf. Dadi mangko dugi dalem jenengan ditalati karo wong omah, Bu, ngaji karo mumpune entuk apa? Ora masalah. Sing penting niki kan makna filosofi jenengan dados pirsa sedanten. Maka teng kesempatan hari ini kula badhe menyampaikan pangandikanipun Kanjeng Nabi tenggene hadis arba'atun min kanzil jannah. Ternyata swarga niku punya 4 perbendaharaan. Basa sederhana simpele perbendaharaan niku tabungan. Cara basa Cina tabungan ki celengan. Celengan. Ini panitia-panitia yang dari grup Blackpink niki nggih. Dong rasane kula ya Allah mumpuni jebule ustaz aku mentel banget ya. Nembe kali ini ono pengajian jamaah ngarani jarene bunyaine mentel. Untung aku wonge ora tersinggungan. Kan ngajine nganti jam 1 ya Bu ya. Heeh. Jam-jam 1 bengi niku. Masya Allah, ibu-ibu kuat. Masya Allah, yang belakang sanggup. Masya Allah, mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Arba'atun min kanzil jannah. Yang pertama ikhfa'us shadaqah. Saya ulang. Celengane swarga ngendikane Kanjeng Nabi yang pertama ikhfa'us shadaqah. Tulis. Sedekah, sedekah. Ibu-ibu bawa buku napa mboten? Kebiasaan. Beto pulpen apa mboten? Ya Allah, ki ngaji ki gawane apa jenengan? HP, ya Allah. Pantesan WhatsApp wis kebek setorine gambare mumpuni. Wis ora apa-apa lah, muga-muga HP-ne sing manfaat. Cuma ngapunten ingkang kathah, zamane memang zaman HP. Bocah bayi nembe lahir ben nyekele HP. Mbah-mbah mari ngalas yo sangune HP. Mapan turu tangi turu yo nyekele. Ora nyekel HP yo ketinggalan zaman. Yo muga-muga HP-ne sing manfaat. Bahkan hari ini manfaat HP jenengan terkadang ngaji rutinan ki rada males. Karena justru teng HP niku malah bisa ngaji karo kiai pilihan, karo kiai sinten mawon karim buka YouTube, malah ramawi dadak ngamplopi kiai. Nggih to, Bu? Tapi saya harap dengan kecanggihan zaman Anda sekalian jangan sampai menyepelekan ustadz kampung. Ojo nyepelekke karo kiai-kiai dusun. Soale napa terkadang habis pengajian akbar sing rawuh wonten ing pengaosan dinten menika kabeh kepingin mriksani mumpuni. Lebar ngaji karo mumpuni njur jenengan banding-bandingke karo Kiai Mulya, Kiai Mulya. Nggih Ustadz Heru ya ora apa-apa. Terus sinten malih mriki kiyaine Pak Rubai. Pundi Pak Rubai ingkang pundi piyantunipun oh menika. Jenengan njur banding-bandingke antara mumpuni karo Kiai Rubai. Bareng ngono kuwi ngaji karo Ki Rubai jenengan ngrasani. Dan ngaji karo Ki Rubai ngantuk ki pangayen sumpah. Suwantene grendang-grendeng ora genah. Beda karo mumpuni, nek mumpuni kan dar-der-dor lek ceramah. Lho jenengan kok bandingake kiai panggung karo kiai kampung, itu ndak apple to apple. Loh, justru antara kiai panggung kali kiai kampung derajate lebih mulya kiai kampung. Kenapa? Karena kiai kampung adalah tombak utama teng masyarakat. Dengan amat saya berbangga, kiai panggung saya ngucap bahwa kiai kampung tombak utama teng masyarakat karena kita niki diajari ngaos tanpa rasa pamrih saking kiai kampung. Kita ngerti huruf hijaiyah mergo kiai kampung. Iso ngerti tertipe wudu mergo kiai kampung. Iso apal maca Al-Qur'an mergo kiai kampung. Iso ngerti urutane salat mergo kiai kampung. Betul? Mula kiai kampung niku derajatnya lebih mulia ketimbang kiai panggung model mumpuni. Kenapa? Karena kiai kampung itu punya titel Asyhadur Ruh. Saya ulang, Asyhadur Ruh. Sekali berdoa, doanya paling dekat dengan Tuhan. Kenapa? Karena kiai kampung mucal ngaos tanpa rasa pamrih. Pamrih kiai kampung mucal ngaos cuman satu. Masjide tetap nggih salat jamaah. Langgare tetap rame dimakmuraken. Anak-anak di kampung di pedesaan tetap ngaji teng TPQ teng madrasah. Niku tok pamrih kiai. Tepuk tangan sik ora apa-apa. Jadi kiai kampung mucal ngaos tanpa rasa pamrih. Mboten kepingin terkenal, mboten kepingin viral, mboten kepingin FYP teng TikTok, mboten kepingin diliput YouTube, mboten kepingin disiaraken teng TV, mboten kepingin derek lomba dai teng Indosiar. Tanglet kali Kiai Rubai, mboten kepingin numpak mobil Pajero, anuran duwe. Loh, niki dudu ngece. Justru kiai-kiai kampung hidup dengan kesederhanaannya, menghindari hingar-bingarnya dunia, menghindari rayuan tambang. Tambang. Tambang apa kurang ngerti? Wong aku ora kebagian ya ora ngerti aku. Boten tergiur kali hingar-bingarnya dunia, itulah yang menjadikan kiai kampung sekali berdoa asyhadur ruh paling caket karo Gusti Allah. Kula kali Kiai Rubai nek ngaos amplope gedhe, amplope mumpuni. Tapi masalah ampuh donga luwih ampuh dongane Pak Kiai Rubai ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan neh kok. Wis gedhe tuan dadak diperintah keprok bareng kowe. Kenapa dongane kula kok ora ampuh? Mohon izin, ngapunten Kiai. Dongane mumpuni niku nggak ampuh. Kenapa saya bilang seperti itu? Karena saya santri. Yang kedua, kula nek ndonga ora ampuh kanggo panjenengan karena lambene kula nek ceramah sih sering arep-arep amplop. Niki sing marake dongane kula ora ampuh. Maka ngapunten dari keluarga besar Muhammadiyah ataupun LDI ataupun organisasi keislaman yang lain, kami orang NU hari ini nun sewu nek jenengan meriksani berita TV ataupun media sosial, NU yang di atas sedang keterpa angin. Tapi saya harap bagi keluarga besar organisasi Nahdlatul Ulama, jenengan kita-kita ini yang NU di bawah ora usah mawi ikut campur macam-macam. Tetap rutinan, muslimatan, fatayatan, istighozan, manakiban, mujahadahan, tetap panjenengan derek bibaan, tetap albar janjian, tetap panjenengan ngelakuaken rutinan rutinitas kita orang Nahdliyin. Saestu amargi ngapunten zamane zaman ngeten niki, maka dengan adanya NU yang di atas lagi keterpa angin, ini adalah momen yang pas untuk menjadikan kiai-kiai kampung role model. Kita jadikan justru kiai-kiai kampung niku idola kita. Loh, jenengan ki aja nyepelekke karo Pak Kaum. Nun sewu nggih, nek Pak Kaum niku kan derek pegawai kepemerintahan kelurahan. Pak Kaum niku nek cara daerah Tegal Pemalang nyebute lebih. Menawi teng daerah Cilacap nggih kula nyebute Pak Kayim. Menawi teng daerah Jawa Timuran nyebute Pak Mudin. Menawi teng Temanggung nggih mara sepuh kula Akhidal Kiram Romo Kiai Haji Usman Ridho. Ki cilik ireng mrongos ngene iki mantu kiai. Guyumu rasa ngece. Mbak Elek guyu ngece banget. Batin kadar kiyaine, mantune kiai kok pamer. Tenggene mara sepuh kula Temanggung nyebute Pak Kaum. Cara mriki napa nggih? Oh, Pak Lebe. Berarti panturane apa Pak? Oh, Mudin, mboten Lebe. Oh, jenengan Lebe. Wong endi sampean ki? Oh, wong kono. Wong kono karo kene beda nyebute Mudin Lebe. Apa? Lebe. Mudin, oke. Pak Mudin, Pak Lebe niku adalah minimal pernah ngaji teng pondok, minimal pernah nyantri. Mula nun sewu, Pak Kaum utawi ustadz kampung niku antuke bener-bener ngabdi ting masyarakat niku nganggo ngilmu. Jajal nek Pak Kaum, Pak Mudin, Pak Lebe kok ora pernah ngaji, ora pernah mondok. Bungkus mayit dadi kaya mbuntel arem-arem piye jajal. Repot niku dingilmuni. Mula aja sok nyepelekke barang-barang sing ketoke sepele. Maka saya sampaikan dengan momen ini, dengan saya berbangga, kiai kampung niku asyhadur ruh, sekali berdoa niku caket kali Gusti Allah didongake. Mudah-mudahan guru-guru kita senajan kiai kampung dipun paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah. Kita nderek keluberan berkahipun, bejo mulya donya akhirat, Allahumma. Jadi yang nggak bawa buku pulpen ndak masalah karena kula mboten nonton niatan mucali panjenengan, tapi niat kita eling kenilingan. Ngaten nggih Bu nggih. Celengane swarga yang pertama ikhfa'us shadaqah. Sebelum lanjut kula nyuwun bantuan kali panitia, ini mejana boleh digeser saja nggih. Ke belakang saja, ngapunten ingkang kathah. Soale niki kula lek ngaji biasane karo playon. Nggih, teng andhap mawon nggih. Monggo niki ana jeruk anggur-angguran karo klengkengan, monggo dipindah rumiyin. Jeng jeng jeng, ngapunten nggih. Diandhapaken mawon mboten napa. Nah, alhamdulillah. Soale niki panggungnya rasane rada pating krembut barangan niki. Tidak sebelah kanan mendusule sebelah kiri. Matur nuwun sangat Mas-mas panitia. Oh, Mas grup rebana. Pancen nek santri ki pengertian, tepuk tangan sik, ya Allah. Matur nuwun, matur nuwun. Heeh, sia-sia lek disawir jebule pengertian pancen. Nah, ngene iki ketok ya Bu ya. Matur nuwun, iki bagi-bagi ya nang kono nang kene. Ora nang dhuwur salon ora, Bu. Kok dikirane mumpuni dadi biduan malah repot. Salu ala Nabi Muhammad. Celengane swarga yang pertama ikhfa'us shadaqah, sedekah diam-diam. Ikhfa'us shadaqah, sedekah yang disembunyikan. Memang Gusti Allah dari salah satu sifatnya gini ku al-ghani, yang artinya Gusti Allah memang maha kaya raya. Di antara kita oleh Allah niku ada yang memang dilebihkan hartanya. Bagi kita orang-orang yang dilebihkan hartanya yang nggak kemudian jadi tinggi hati, karena buah pepaya, buah kedondong, yang kaya raya nggak usah sombong dong. Yang tanahnya berhektar-hektar nggak usah sombong dong. Sing tumpakane motore PCI gelangi selengen nganti tekan kelek nggak usah sombong dong. Yang rumahnya lantai 26 gak usah sombong dong. Tiap tahun umroh haji berulang kali yang gak usah sombong dong. Yang dilebihkan hartanya lewat jabatan, yang jadi gubernur gak usah sombong Nur. Yang jadi bupati yang gak usah sombong Ti. Yang jadi camat gak usah sombong Mat. Yang jadi kapolsek gak usah sombong. Sing dadi lurah ya ora usah sombong. Lur. Kenapa nggak usah kita mawi sombong? Karena semakin kita sugih, semakin kita paham jebule wong sugih kuwi tanggung jawabe gede. Kok pinter jenengan? Lah pertinyi ini, pertinyi wong sugih niku wong sing kepripun? Orang yang kaya secara aturan fikih itu belanja kebutuhan sehari-hari ping 30 dino sebulan, hasilnya ketemu piro dibandingkan dengan jumlah pendapatan per bulan. Kok iso mencukupi kebutuhan sehari-hari, itu sudah termasuk kategori wong sugih. Contoh, kanggo blonjo kebutuhan dapur dino-dino, tuku brambang micin uyah nyangoni bocah sekolah, setor listrik, setor arisan, tuku gas LPG, nggo kondangan, nggo urunan arisan, nggo urunan pengajian, yo apa podo-podo ibu rumah tangga. Dalam satu hari jatah belanja ibu-ibu Kelurahan Jatisari itu 300.000 rupiah per hari. Lho kok ah. 300.000 per dina ki cukup apa kakean? 300.000 kakean? Oh, pancen wong wedok Jatisari ora kena diajak kompromi. Bisane kula matur jatah belanja sedina 300.000, aku lagi mbelani sampean, Bu. Ben mangke dugi dalem jenengan jatah belanjane karo suamine ditambahi. Dadi ora mungkin. 300.000 per dina kira mungkin. Oke, satu hari jatah belanja 100.000 cukup? Jawah napa, Bu? Oke, kirane sing beto payung payungnya diagem monggo. Ingkang beto putra alit monggo langsung mados lokasi ingkang teduh sekeca. Lah insyaallah menawi kok jawahe rada ageng, panjenengan pinarak wonten ing serambi Masjid Jami' Jatisari pareng mboten nggih Ustaz Heru? Pareng nggih nun sewu. Iki karena memang panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan makhluk gunung sing rawuh menika melebihi kapasitas. Menawi tesi namung grimis alit teng mriki mon mboten masalah. Tapi kok menawi Jawa ageng sumangga panjenengan saged pinarak wonten ing halaman Serambi teras wonten ing Masjid Jamik Jatisari. Kanthi grimis menika monggo kula panjenengan sedaya kanthi maos sholawat kali panjenengan persiapan ingkang asta payung payunge diagem, ingkang beto mantol nggih mantole diagem, sumangga pun paringi berkah murah dinten menika. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani. Pengen duwe putra ingkang saleh salehah, wong tuwa ikhlas nafkah bersih lan taat ibadah, nanging kosok balike wong tuwa karepe dhewe gak dicukupi hak anake lan donya akhirate. Dadi ya wong tuwa pelindung lakone kewajibane. Irma Allahumma sholli سيدنا محمد طب القلوب ودوائها wa afiyatil الأبدان وشفائها wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing kenging tetese grimis dalu menika mugi-mugi sedaya penyakite diangkat karo Gusti Allah. Sing deleweran keringete, delewer banyune nganti blobor celake, mudah-mudahan dadi melu blobor dosane, blobor penyakite. Amin Allahumma. Pak operator niki radi mambu gosong-gosong aman nggih? Nggih. Kawit wau nggih. Nggih, sekedap santai-santai. Niki sound system niki. Sebelah kiri ngapunten, nun sewu niki rada ada yang konslet niki ngapunten. Sebelah kiri kula niki ngajeng panggung nggih. Nggih, pantesan kawit tau rada mambu bakaran sosis ya Bu ya. Heeh. Jar kula bakaran sosis kono, ternyata mriki nggih. Matur nuwun Mas operator, monggo kalih saged dipun cek rumiyin. Nggih, lah niku Mas wis nang ngandhape panggung kerundukan ngono kuwi ya. Ah lha niku kerembut-kerembut Mas wis nang jero iki. Ya. Nggih. Operator sound systemnya dari apa ini namanya audionya? Mitra Jaya niki nggih pun biasa tanggene Jami Expo niki. Masya Allah matur nuwun sanget. Tak sawer nggih tumbas rokok niki monggo-monggo Bu Syarifah saged paringaken menika nggih tumbas wedang mawon. Nggih sale. Oh nggih. Namung sekedhik nggih tumbas kopi mawon nggih Mas nggih. Sale hadro wis. Jere ku maneh-maneh ngono kuwi jere. Didelok sik aku mulai nyawir piro. Kelas aku nyawir 100 ya ora pantes. Wong gajie Bu Lurah karo amplopku sepang yo gedhe amplopku barang. Nggih, namung nggih tumbas petukon wedang kopi Mas. Ngapunten sangat niki es teh. Ya es teh jumbo. Nggih. Niki sale sound system nganti kobong. Gara-garane napa saking semangate, mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Tesi grimis. Berarti nek udan njur kita lek ngaji njur bubar, buyar. Mboten. Tetep teng mriki. Udan-udanan kabeh. Masya Allah, nggih, aku tak manut karo jenengan, jenengan sing bayari aku ya manut. Mudah-mudahan nambahin barokah Allahumma. Mau lagi tekan apa ya? Oh iya. Wong sugih niku aturane blonjo per hari ping 30 dina niku 1 bulan pendapatannya hasilnya piro dibandingke karo kebutuhan harian kok iso mencukupi niku disebut wong sugih. Tadi kita kesepakatan Satu hari 300.000 kan orang mungkin ya Bu ya. Oke, satu hari 100.000 cukup napa mboten? Kurang. Ah, niki ibu-ibu Blackpink kurang. Jadi nek 1.000 per dina kurang. Oh nyatane nggo tuku skincare, bayari online shop, nggo jajan bocah. Oh ya bener nek 100 kurang. Iki lah repote resiko bertakon kepada ibu-ibu yang kalau naik motor riting kanan belok kiri ngono kuwi. 300 kakian 100 kurang. Ya wes sedina 200.000 cukup. Oke, 200.000 ping 30 dina sewulan berarti sama dengan 6 juta. Jadi kalau ada warga Jatisari kok dalam pendapatan per bulan 5 juta lebih atau mendekati 6 juta, itu sudah termasuk kategori wong sugih. Niku 6 juta per bulan sugih. Lan jenengan sing kirane kok sewulan tesih kawan juta, mawon tesih kepotong cicilan dan tagihan. Kok esih kebul-kebul niki? Tak mundur sik. Bahaya nang kono. Cita-citane anake 12 barang. Sik tak geser mriki. Jadi sik tekan apa dadi lali aku? Kenapa mriki? Anake 12. Oh ya. Jadi kalau satu hari 200.000 per bulan kan 6 juta. Dan jenengan yang pendapatan bulanannya masih 4 juta, sing gede syukure. Walaupun itu saja sudah kepotong cicilan dan kok nak kene mambu barang. Sik berarti neng tengah kene. Tekan apa iki dadi lali meneh. Jadi kalau perharinya 200.000 per bulannya 6 juta, maka kula panjenengan sedaya diarani sugih. Sing 4 juta tesi UMR 3 juta, rasa cilik ngati gede syukure karena guru honorer per bulan gajinya cuma 400.000 rupiah, guys. Guru TK satu bulannya gaji cuma 150, gede-gedene 200.000 per bulan, guys. Soalnya saya punya TK. TK-ne kula ngapunten, Yai nun sewu radi unik Yai. TK kami yang berasal dari Cilacap niku adalah TK Aisyah. Padahal kula wong NU, tapi TK-nya Aisyah rada unik. Gara-garanya begini, saya itu kagungan guru, gadah guru. Gurune kula menika Allah yarham almarhum Mbah Ki Marzuki. Dulu 2013 pas kula tesih SMA beliau ngendikan, mumpuni sesuk nek awakmu duwe rezeki, tolong aku digawekno gothakan, gubukan kanggo anak-anak do ngaji. Soale bocah-bocah kok ngaji ning masjid, tenggene musola, ternyata kuwi gerujaan kadang-kadang nggawa najis. Senajan ya masjid ki mau nek ana lari-lari ya dadi tambah semangat, ning kok ya mesake marbote. Mula sesuk gawekno gothakan nggo cah-cah do ngaji. Kula nggih bareng kula juara teng Indosiar, memang alhamdulillah kula sampun tumbas sak tanahe, tak bangunke gedunge, njur karena kiai kula mboten wonten, karena kula nggih tesih alit, bapake kula nggih sanes kiai, cuman tukang ngarit, kula pasrahke gedunge teng masyarakat. Monggo badhe nggih acara muslimat, kegiatan IPNU PPNU, pemuda Karang Taruna sak piturute monggo. Tapi ternyata wekdal niku ngapunten kiai dari NU itu responnya agak lambat, padahal pun kula pasrahaken. Sing akhirnya kula jor kemawon gedunge, sing akhirnya dari Muhammadiyah datang ke tempat saya. Mbak Mumpuni, kula mireng menika gedunge panjenengan dipasrahke kangge masyarakat. Kami TK Aisyah kebanyakan murid tapi kurang kurang gedung. Maka kula suwun umpamine kok gedunge panjenengan kami pinjam untuk mendidik anak-anak TK Aisyah boleh atau tidak. Akhirnya kula musyawarah kali keluarga. Setelah saya musyawarah dan menghasilkan, saya sampaikan kepada Aisyah. Ngapunten Ibu, kampung saya pribadi niki wong NU. Dan kampung kami niku 99,9% niku NU kabeh. Yang LDII cuma satu keluarga dan yang Nasrani Kristen cuma satu keluarga. Maka ngapunten, kalau panjenengan mau menempati TK kami, saya punya ajuan yang ingin saya sampaikan. Walaupun gedungnya nanti-nantinya disebut TK Aisyah, tapi kalau suwun gurunya dari Muslimat NU dan amaliyah yang diajarkan adalah NU. Saya juga bilang ngaten. Saya kira nggih ngapunten, Aisyah badhe mundur. Tapi Aisyah malah menyambut dengan seneng. Mboten napa-napa Mbak Mumpuni, justru niku sae. Ini malah adalah satu kolaborasi antara NU dan Muhammadiyah. Kersane NU dan Muhammadiyah selalu bersinergi. Jadi TK-nya Aisyah, gurunya Muslimat, dan anak-anaknya dididik secara amaliyah NU. Alhamdulillah sudah 6 tahun ini kalau meluluskan anak-anak TK Aisyah, tapi beramaliyahkan NU. Matur nuwun wis keprok barang ya Allah. Rasane kaya nglepeki dara sampean kan. Kula nyuwun tangane muga-muga istiqomah nggih Bu nggih. Karena ngapunten Kiai, mungkin panjenengan dulu ibu-ibu masyarakat ada yang pernah lihat saya di Indosiar mbien 2014. Jujur saja sedikit saya informasi, 2014 niku teng Indosiar lomba dai tingkat nasional. Kemudian 2017 masih teng Indosiar tapi radi naik sedidik tingkatnya Asia. Dan salah satu informasi, ngapunten, satu-satunya dai Indosiar yang juara satu berulang kali hanya Mumpuni Handaya Yekti. Ora pamer wong informasi. Lah mungkin itu prestasi saya tapi kan 11 tahun yang lalu. Dan sekarang bareng kelompok dewasa malah saya berpikir prestasi yang lebih berat adalah mempertahankan gelar juara. Karena ngapunten di Indosiar itu setiap tahun, khususnya kalau bulan Ramadan ada yang namanya aksi Indosiar. Akademi Syiar Indonesia wonten Indosiar menika setiap Ramadan. Niki mawon pun dibuka audisinya. Jadi setiap tahun itu melahirkan juara satu lomba dai. Harusnya secara logika saya niki tenggelam, kalah kali juara-juara yang masih anyar, yang masih fresh grace. Tapi alhamdulillah Gusti Allah ngersake, kula tesih diparingi amanah kali masyarakat untuk ngaos. Sehingga prestasi saya menurut saya hari ini adalah saya dikenal sebagai orang yang beramaliyah NU, tapi saya sering ditimbali oleh Muhammadiyah untuk ceramah kali warga Muhammadiyah. Atur nuwun meneh. Nyuwun pandonganipun Yai, mugi-mugi istiqomah kula sesarengan karena dewasa itu menurut saya adalah ketika kita berbeda paham tapi kita tetap bijaksana, tetap adem, ora samawi sewang-sewangan, insya Allah malah niki dadosaken Indonesia tambah makmur. Allahumma. Amin Allahumma. Lanjut malih sehingga kula pernah diundang ceramah kali anak-anak TK. Sehingga pas kula ceramah nyeramai bocah TK, ya Allah Bu, bocah pating pecicil banget Bu. Ana sing rebutan wedang, ana sing jambak-jambakan, ana sing salto karo kayang jajal Bu. Nembe salam niku. Akhirnya kula matur karo gurune, Bu Guru, pripun kula badhe ceramah jajal. Oh, bocah pating pecicil ngene iku kok diceramahi. Cobi niki dikondisikan dulu. Akhirnya gurune maju tengah jenge kula langsung ambil alih keadaan. Anak-anak dengarkan ibu ya. Sikap anak soleh, dep bocah meneng kabeh Bu. Aku batin empawange iki. Ngepasin iki tanggal 22 Desember Hari Ibu. Di mana nun sewu kita sebagai ibu kandung rumati anak kandung nek rewel mon kita gemes rasane Bu. Guru TK ketika anak-anak kita dititipkan teng TK teng PAUD anake nangis sing ngeneng-ngenengi gurune. Larene pipis sing nyewoki ya gurune. Bocah pingin mulih ya dijagani karo gurune. Sampai anak-anak pinter niku yo sing minterke lantaran gurune. Lah kok ibu-ibu guru TK satu bulan gajinya cuma 150.000. DPR RI sebulan 110 juta. Arep nggo ngapa? Bareng-bareng ki bareng-bareng. Guru honorer sebulan ki cuman 300-400 ribu rupiah. Guru honorer. Tapi kok DPR RI sebulan gajinya 110 juta. Arep nggo ngapa? Guru TK sebulan 150.000. Loh ternyata DPR RI tunjangan kos-kosannya saja 50 juta. Kos-kosan kayak ngap. Mendadak ki wong Semarang dong. Ngapa kabeh niki? Kami niki nggak iri, kami niku nggak dengki kepada rezekinya orang. DPR ono rezekine dhewe, kita yang di rezeki dhewe, cuma perbandingannya kok nggak balance banget ngaten niku. Wadohe luar biasa. Justru kita semakin sugih, Semakin kita sadar, zakat itu terikat haul dan nisab. Infak itu terkait keadaan dan kemampuan. Tapi kalau sedekah tidak terkait dan terikat apapun. Siapapun kita dan bagaimanapun kita, mari sing senang sedekah. Yang kaya raya, yang setengah kaya, yang OKB orang kaya, baru yang OKL orang kaya. Lama sing sugih tenanan, sing rada sugih, sing mandan sugih, sing setengah sugih, sing sugih separo. Sugih separo. Setengah sugih berarti kan sugih separo. Sing seneng sedekah sampai ada ungkapan wa khairu sedekah linafdil hayah. Sa bagus saya sedekah linafdil hayah, yang bisa buat nyambung nyawa. Mohon izin ya kalau di sini ada II, ada Muhammadiyah sapi turute. Kami orang NU itu identik dan dikenal dengan itik-itik, selamatan itik-itik, selamatan itik-itik, selamatan. Betul. Tuku motor anyar, selamatan, tuku tanah, gawe omah, anake sunatan, mantu rabi, anake meteng, meteng meneh. Selamatan, cara mriki disebut apa ya yang selamatan? Bancaan. Oh. Berarti sami kali teng daerah Temanggung nggih mara sepe kula. Nek Cilacap nyebute kepungan. Mriki bancaan. Nek bancaane teng Temanggung nggih mara sepe kula niku ndamel nasi megono. Nasi megono adalah yang nasi megono Temanggung. Tapi nek nasi megonone Pekalongan itu adalah gori. Tahu gori enggak? Gori konongko beda. Gini ada kelasnya dewe-dewe. Yang masih pentil ki disebut babal. Betul. Sak kakange babal namanya gori. Lagi enak-enak dimasak kuwi. Mung dioseng tok campuri godhong sok. Walah, enak pol. Apa maning ki gori parutno klopo santeni goreng gereh nyambel terasi. Walah, iso tanduk ping 3,5. Kuwi ya Allah langsung kencot meneh ki aku ya Allah. Kencot binti ngelih. Gori, lah sak kakange gori namanya cecek. Urung-urung dadi nangka. Cecek, cecek cara Cilacap nyebute tewel ngono kuwi Bu. Lah nek tewel ceceke mateng disebut nangka ngono kuwi Yusartina. Lah gori ning gone Pekalongan nasi megononya gorine niku dicacak alit-alit sampai lembut parutno klopo bumbune kencur. Tapi nek tenggene Temanggung Magelang khususe niku lek mastani bancaan nasi megononya adalah urap utawi kluban lembayung dicampur kacang panjang kuletno sego dadine nasi megono bancaan. Mriki mboten nonton. Biasane bancaane mriki rada sing kelasé tinggi ana slametan nasi tumpeng ayam ingkung. Sami sing ora gawe nasi tumpeng yang tidak bikin ayam ingkung ora apa-apa, itu kan hanya makna filosofi. Nasi tumpeng niku filosofine bunder ngisore lancip pucuke. Bunder ngisor minangkani urip kowe melingkar dina-dina muter. Ngibadah golek rejeki sinau, golek jodoh, ngibadah srawung karo tangga, srawung karo kanca dina-dina muter isine ngono ki tok. Ning senajan muter lancip tumpeng madhep dhuwur kuwi artine senajan muter ning bumi dina-dina pucuke madhep dhuwur kuwi golek ridhone Gusti. Mulane jodone nasi tumpeng kuwi ayam ingkung. Ayam ingkung kuwi ayam sing sikile ditekuk. Mriki ayam ingkunge sikile ditekuk napa selonjor? Ah ditekuk, mbok nek selonjor. Nek selonjor berarti ayam ingkunge sikile semuten. Ora usah ditekuk, ora usah ditekuk. Aja. Selonjor mawon ora apa-apa, Bu ya. Anu selonjor mau langsung ditekuk. Jadi anu dudu ayam ingkung ora apa-apa. Selonjor mawon ora apa-apa. Dikira kula ngrasani jenengan ora. Nek ayam ingkunge sikile selonjor, lah berarti ayam ingkunge sikile semuten. Lah ayam ingkung niku sikile ditekuk kan ngene iki modele ayam ingkunge. Ayam ingkung sikile ditekuk kuwi nggambaraken wong lagi sujud karo Gusti Allah. Dadi nasi tumpeng adalah wong urip dina-dina muter golek ridhone Gusti Allah. Golek ridhone Gusti Allah ya sujud. Salat ki makna filosofine nasi tumpeng ayam ingkung. Sing ora gawe nasi tumpeng ayam ingkung kepingin sedekahan ngangge mentahan. Saniki kan digawe mentahan slametan kuwi. Nggih Bu nggih. Ngarah simpel, nasi tumpenge diganti beras mentah. Betul. Ana kecape, gula kopi teh, ana minyak goreng, tigane ndoke ndok mentah. Ayam ingkunge diganti karo super mie rasa ayam bawang. Apa boleh? Ya boleh. Wong niate kan wa khairu sedekah linafdil hayah. Sedekah sing paling apik niku linafdil hayah, sing kena kanggo nyambung nyawa. Sampai jenengan nggak punya nasi tumpeng, nggak punya ayam ingkung, nggak punya mie instan, sampai panjenengan nggak punya ilmu, nggak punya derajat pangkat untuk sedekah, nggak usah jenengan cilik ngati. Hanya di agama kita, agama Islam, sedekah niku paling murah. Saking murahe sedekah sampai Kanjeng Nabi dawuh tabassumuka, senyume panjenengan fi wajhi akhika, kepada saudarane panjenengan, laka sedekah. Senyum tok niku sedekah. Asal ora senyum dhewe. Senyum sing disedekahaken niku napa? Grapyak, seneng takon, seneng nyapa, ketemu wong minimal yo manggut karo senyum. Mumpuni, wong iki wajahe memang judes dasare. Aku lho saking penjuruan lahir pancen raine kula iki judes. Meneng tok niku kanca padha wedi. Ora masalah nek pancen saking orok, saking penjuron asale pancen wajahnya wajah judes ndak apa-apa. Ning ketemu wong takon, ketemu wong kanca ya nyapa, ketemu tangga ya senyum minimal sumeh manggut. Ngono, dadi ora ndek duit, ora ndek bondo nggo sedekah nyengir. Aku langsung praktek jenengan karo kula. Sedekah. Sampai Gusti Allah memberikan apresiasi yang setinggi-tingginya kepada orang yang gemar bersedekah dengan ayat Quran kanthi langsung ing tubdus shadaqati fa ni'ma hiya. Ternyata sedekah yang diumumkan niku baik. Halo. Masih sadar? Nggih, soalnya nek payungan ketutupan mantol ngantuk kan ra konangan. Yo ngantuk pancen nikmat, tapi kan nek ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Pinter jenengan. Malah kula nembe sumerep ana kloso munggah sirah barang. Ora apa-apa, sae, kreatif. Kuwi ana dalile, Wa asa an takrahu syai'aw wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'aw wa huwa syarrul lakum. Dadi menungso aja seneng nyepelekke barang sepele karena bisa jadi hal yang kita tidak sukai malah justru diridhoni karo Gusti Allah. Contoh, niku kloso tiker dituku regane 5.000, betul. Lah rego 5.000 ki kloso kok dituku marah dijagongi. Jajal, barang dituku kok marah dibokongi. Asor derajate ki kloso. Dituku marah dibokongi, dijagongi karo dintuti sekalian. Ning bareng udan bekas bokong kok munggah sirah. Artinya kita niki tidak boleh benci kepada orang yang dibenci dengan begitu amat sangat. Karena sewaktu-waktu mesti kita butuh karo wong sing dibenci kuwi mau, betul? Oh ya tepuk tangan sih ora apa-apa. Wong kene senang banget dela-dela keprak wong kene. Karena memang kita niki mboten pareng nyepelekke karo wong. Karena mbok pilih bisa jadi wong niku wau ternyata wali jebule. Ora wali ben, ora wali murid. Oh walidi barangan. Waline Gusti Allah sing ternyata lek donga menika ternyata dipun ijabah karo Gusti Allah. Sebagai salah satu contoh pangandikane Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, ternyata mbiyen Kanjeng Nabi niku badhe nyolati salah satu jenazah, arep nyolati niku sawetawis ditunda lek nyolati. Lah ternyata Kanjeng Nabi nunda salat niku nunggu ngentosi genep 40 wong sing nyolati. Ternyata tujuane Kanjeng Nabi menika adalah embok jere sapa? Saking diantara 40 orang menika ada sing nyolati jenazah niku, sing nyolati wau adalah wali. Bayangno, kurang nabi nopo Kanjeng Nabi? Kurang mulya nopo Kanjeng Nabi? Jelas-jelas sak alam jagat raya piantun pinunjul kekasih Gusti Allah namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Kanjeng Nabi hormat kali masyarakat kali tangga tepalih. Mula nyolati jenazah sampai ditundarin sak wetawis kangge nunggu 40 wong kangge nyolati niku jenazah. Mula ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab, pilih kula panjenengan sedaya mboten pareng nyepelekne ibadah cilik. Mbok jere sapa ibadah cilik niku mau malah diridhoni karo Gusti Allah sing akhire berkahi karo ibadah-ibadah sing gedhe lintune. Diwastani nek cara Umar bin Khattab, Sayyidina Umar niku nyebute kam katamar ridho fi taati. Aja nyepelekke barang sepele karena katamar ridho fi taati, Gusti Allah menyembunyikan ridhonya di dalam perbuatan taat. Contoh, ngibadah niku kan ada ibadah besar dan ada ibadah kecil. Ibadah besar sing ganjarane besar, bangun masjid, makmuraken masjid, sholat jamaah, sholat limang waktu, poso, zakat, umroh, haji, ibadah gede, ganjarane gede. Ibadah cilik napa bareng-bareng? Ya aku direwangi to ben ora mikir dhewean ngono ki. Gentenan wis aku gap-gapan ngos-ngosan ngene iki. Ngibadah cilik, kok kan wis disebut. Senyum karo tanggane ngono kuwi wis artina. Senyum karo tangga, ngilangke watu saka margi mbok nganti melesetno wong, kuwi jenenge sedekah. Sedekah ya ganjaran ngibadah cilik. Ning aja nyepelekke ngibadah cilik, senajan ganjarane ketok cilik, mbok jere sapa ridhone Gusti Allah dibalik ngibadah sing cilik wau malah berkahi karo ibadah-ibadah gedhe sing lintune. Alhamdulillah niki grimise ora diawet nggih Bu nggih. Jan awet banget ya utange tangga ya Allah. Semoga-moga berkah kabeh ya Bu. Teng mriki Jawa kok teng mriko-mriko Jawa, mudah-mudahan kita dijauhkan dari wabah musibah, dijauhkan dari malapetaka, dijauhkan dari mara bahaya, tetep dadi wong sing ahlul jannah Allahumma. Lanjut mali, mau lagi bawa sapu ya gara-gara gara-gara kloso munggah sirah. Oh iya, celengane swarga. Sedekah niku diparingi apresiasi karo Allah. Ing tubdus sedekati fa ni'mahia, sedekah yang diumumkan itu baik. Hari ini biasanya neng masjid sholat Jumat, kadang-kadang bendahara masjid itu pengumuman, baik niku pembangunan masjid, renovasi TPQ ataupun pengajian hari ini. Pasti kan ada bendaharanya nggih, Syarifah Fatin ngapunten. Ternyata bendahara mengucap, saya sebagai bendahara ingin menyampaikan agenda kita untuk Jami Expo nanggap mumpuni, kita ini perlu dana sekitar 45 juta rupiah. Umpomo. Malah 100 juta ya Allah akeh banget ya Allah. Oke, 100 juta rupiah. 100 juta rupiah ini akan dialokasikan untuk dari hari Ahad, mulai dari pernikahan masal, kemudian lomba-lomba rebana sehadiahe sepanggunge, santunan anak yatim, lampu soklene, rebanane. Jenengan kene dibayar apa ora? Oh, dibayar. Sound system untuk taruh sak perintilane wis siji meneh kowe amplope mumpuni iki durung. Itu semua 100 juta rupiah yang 90 juta rupiah mutlak dari kas masjid dan keluarga besar masyarakat Jatisari, yang 10 juta rupiahnya ternyata dari Pak Kiai Rubai umpamane. Rabangi apa Rubangi? Nggih, umpamane niki Pak Kiai nun sewu nggih Pak Kiai. Pak Kiai Rubai secara pribadi maringi sedoso juta umpama. Lah, kan kabar-kabar masyarakat mireng kabeh. Jebule Pak Kiai Rubai niku maringi sedoso juta. Yang mireng niki sodako diumumkan adalah untuk syiar, untuk sugesti, untuk rangsangan. Rangsangan kepada siapa? Kepada si pelit, medit, betitil, bakhil, kikir, kucren, jelantir, koyo upil kudanil. Oh. Karena terkadang si pelit kalau mendengar ada orang sodakoh, bukannya hatinya tergerak, tapi malah nyidro karo ngololo. Kadang-kadang ini, Pak Rubai be maringi sedoso juta, masa Ustadz Heru babar blas ora maringi. Aku nek dadi Ustadz Heru, Pak Rubai maringi 10 juta, aku ya dadi Ustadz Heru maringi 15. Tapi kadang-kadang ada orang si pelit itu jiwanya begitu. Bukannya ada orang sodakoh dia hatinya tergerak, wis melu nyumbang ora, tapi ngomongnya Allah. Ana wong kene ngono kuwi. Wis ora sodakoh tapi malah nyidro sing sodakoh ana. Wonten? Mangkat wonge mangkat. Oke mangkat. Jajal kerudunge warna napa? Sorry ya. Kerudung ireng ya sampean barang ora kur mumpuni tok. Aja sok ngaran-ngarani. Dadi anggere wong pelit ora gelem sedekah malah nyidro biasane kerudunge warnane ireng, klambine warna ireng. Mulai spesifik ya jenengan ya. Oke, wonge jagong apa ngadeg? Ngadeg. Baru kali ini. Ana pengajian jan bunyai ini nggo tumbal sekalian. Untung aku wong ora tersinggungan. Jajal lek kula tersinggungan mikir tak gletano tak tinggal muli wong amplop wis tak tampani. Maka sodako kalau diumumkan itu boleh. Untuk apa? Untuk sugesti. Kangge rangsangan. Supaya si pelit-pelit menika wau njur atine tergerak nggih siar nggo rangsangan. Tapi memang rada samar-samar. Karena nek sodako diumumkan hanya kita sendiri yang sodako dan Allah saja yang tahu. Maka lanjutane pangandikane Gusti Allah, sodakoh diumumkan itu baik, tapi jauh lebih baik diam-diam. Ning jenengan yo ketika adong pamane wakil gubernur tidak datang, tapi kan sumbangannya datang. Nggih toh, Bu? Yo kula jenengan mireng berapa jumlahnya ndak masalah, itu kan rangsangan. Supaya kepada orang-orang yang si agnia kados donatur-donatur akhirnya terangsang kayak malam hari ini. Lah kula jenengan yang tidak punya uang sebesar itu untuk diumumkan, ora usah cilik ngati, kita punya celengan swarga. Yang masjid nyangking 5.000 cemplungake tenggene kotak amale Jamik Jatisari. Ana sing weruh, ora ana sing weruh, yo jenengan niate ikhfa sedekah. Celengane swarga dengan cara sedekah diam-diam nyanggone cah yatim, aja mung Muharram tok nek karo cah yatim. 2 minggu sepisan lah jenengan tuwi karo nyangking 20.000 utawi ngarepake Syawal, ngarepke bodho. Jenengan malah justru tenggene cah yatim. Tidak hanya di Muharram, malah nek pas nenggene Syawal, anak-anak niku biasane anak yatim kadang baju mawon mboten saged ketumbas sak piturute. Monggo Ramadan akhir jenengan tindak tenggene cah yatim karo nggawa dhuwit sing rada akeh. Jenengan bisik-bisik karo si yatim. Duh, aja ngomong karo sapa-sapa nek aku sedekah karo kowe. Aja ngomong karo Pak Lekmu. Nek wadul karo Pak Lekmu malah mengko dijaluk karo Pak Lekmu. Malah nggo daftar judi slot malah repot. Sapa-sapa kowe wis duwe celengan swarga. Nyanggene rondo, ning aja rondo nom Pak Ustadz Heru nuwun sewu. Rondo. Rondo tuwa. Tanggene rondo tuwa karo nyangking sembako sak berase ana pirang kuintal ngono kuwi dibeto tanggene Mbah Rondo. Mbah Rondo aja ngomong sapa-sapa. Aku sedekah karo sampean. Nek ngomong karo sapa-sapa mangka kuwi berase didol kilon karo putune sampean. Mbah Rondo cap matur nuwun ya Kiai Heru ya. Ujar kula nek Mbah Rondo kados kula niki mboten kebagian jatah wong ujar kula Ustaz Heru senenge karo rondo kempling. Jebule kula mboten nyono, mboten nyangka ya. Ustaz Heru ketua DKM Jamik Jatisari ya. Kesatindak rawuh tanggenan kula ya, matur nuwun ya. Ustaz Heru ya. Ya ngapunten kula wis tuwa ngene iki jarang mangkat nering masjid soalé ya ngertos dhewe. Ngangger wis tuwa iki ngajak sedelo dengkule kenceng. Kempole manteng ngene iki ya Allah ya Rahman. Jenengan ora mawi guyu sesuk do ngalami kabeh. Pancen wong angger wis tuwa ngene iki ya Allah, rasane ora karu-karuan. Ngomong ngene iki yo angel. Wong agek angel-angel nggone ngomong malah dikeproki ngono kae ya. Wong Jatisari mijen pancenen ya. Niku jarene surat Yasin, wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi, wong angger didawake umure pancen dikurangi nikmate. Maka kelapa muda kupas-kupasin, kelapa tua tinggal batroknya. Waktu muda puas-puasin, karena kalau udah tua tinggal bongkoknya. Puas-puasin nggon ngapa? Nggo ngibadah. Soale jenenge urip niki ya ora ngerti, isuk jogging lari pagi, sorenya diantar ke kuburan kan kita nggak tahu. Dan ternyata Gusti Allah akan nyabut nyawa kita disesuaikan dengan kebiasaane. Sing biasane maksiat rata-rata tidak paringi umur rada dawa. Matine ya rada angel kowe. Sale napa jane Gusti Allah saking tresnane karo hambane, dinteni iki kapan tobaté iki Kang Sarmin jajal. Nek wangsane ngibadah ora gelem ngibadah, ahline maksiat dinteni karo Gusti Allah. Kok tetep masih berkecimpung di maksiat, matine pun pas lagi ngrumus togel. Na'udzubillahi min. Tapi sing biasane ibadah, Allah pun akan ngambil nyawane pas lagi ngibadah. Kados wingi niki kula tenggene Temanggung kathah sanget kiai-kiai sepuh ingkang kapundhut dadakan boten mawi gerah rumiyin. Kados kala wingi wonten ingkang nembe badhe ngimami salat asar niku. Jer langsung gleyeng mantan rektor Inisnu wonten Temanggung dan niku badhe ngimami salat asar. Ternyata njur gleyeng dibeto teng griya sakit ternyata pun sedo. Allah akan menyabut nyawa kita sesuai dengan kebiasaane. Sing biasane ibadah dipundhute karo ibadah, sing senenge salat jamaah dipundhute karo salat jamaah, sing senenge maca Quran dipundhute pas lagi tadarus Quran, sing seneng zikir dipundhute pas lagi maca zikir, sing seneng maca sholawat dipundhute maca sholawat, pas seneng poso sunah dipundhute pas lagi nglampahi puasa sunah, sing biasane ceramah yo matine karo iki aja gugupen. Aku cita-citane anake 12. Ning Gusti Allah ki ora mriksani nek wis wayahe jatah sedo, kula panjenengan ya mboten saged nyangka, mboten saged nyono. Mula kenapa? Ayuh ndek celengan swarga yang pertama, ikhfa'us shadaqah, sedekah yang disamarkan. Yang kedua, celengane anu ngajine nganti jam 1 kan? Ya mung takon tok aku. Yang kedua, celengane swarga nggih niku wakit manul musibah. Saya ulang, wakit manul musibah, menyembunyikan musibah. Tapi bukan musibah bencana alam. Musibah bencana alam niku justru harus diviralkan. Kaya to, tadi sudah ada gerakan infak keliling nggih Bu nggih dari keluarga PPA. PPPA. PPP. Ya. PPE. Ya. Ternyata sodakonya yang sebagian akan dikirim ke yang kena bencana alam koyo Aceh, Sumatera Barat, Sumatera Utara, kemudian sebagiannya untuk masjid. Matur nuwun sangat. Karena ternyata sampai hari ini kula panjenengan mriksani wonten media sosial banyak daerah-daerah yang masih terisolir. Dados menampi bantuan tapi ternyata karena terisolir tidak bisa disampaikan dengan baik amargi napa dalane ingkang memang putus lan sak piturute. Maka kalau Anda ingin bersedekah bisa lewat PPPA atau bisa saking Lazismu, Lazisnu. Saya pribadi menawi bencana-bencana alam pancen kula mengamanahkan kepada Lazisnu. Malah biasanya kalau di Lazisnu, Lazismu niku ada langsung sertifikat supaya kula panjenengan lebih mantep bahwa tidak akan mungkin diselewengkan tapi langsung disalurkan dengan baik. Jenengan yang nun sewu ingin berdonasi kok kepingin bantu teng mriku masih sangat perlu air bersih. Kemudian baju-baju layak pakai. Kalau Anda ingin berdonasi baju saestu kula sarankan baju yang masih bisa dipakai. Jangan niatnya malah buang gombal. Wong baju burkat nggo kondangan tahun 2014 sumbang-sumbangno. Akhirnya memang kebanyakan wong wedok sing donasi, wong lanang-lanang ning tanah bencana nganggo daster. Nganggo gamis sak jilbabe barang tinggo. Memang terbukti ya ora wong wadon kene ora wong wadon kono iki padha bae. Baju ki 7 lemari. Wonten si belanja online shop maune dik-dik seragaman, muslimatan seragaman, panitia jamik seragaman, kondangan seragaman, senam seragam nganti ngerumpi ya digawe seragam kok wong wedok jaman iki ya Allah. Baju 7 lemari mangkat kondangan kok ngakune ra ndek klambi. Ki delok wong lanang-lanang ya Allah kae 317. Klambine siji kuwi mawon mawon klambi siji multifungsi. Sing nggo kondangan hajatan takziah nggo Jumatan nganti wingi adol pitik nyang pasar. Klambine kuwi mawon, kadang-kadang klambine gambare obat semprot. Ya pantes mawon sing ten tanah bencana wong lanang malah nganggo gamis. Soalnya ora kebagian. Jadi saya kalau maringi pirsa kalian jenengan, saya mohon bajunya yang layak pakai. Kemudian mukenah lajeng wingi nembe mau nonton sing donasi Al-Qur'an karena teng Aceh niku wong sing do ahli ibadah butuh sangat Quran karena walaupun kehilangan harta benda, kehilangan keluarga tercinta, tapi mboten kehilangan iman takwa mriko sangat butuh mukenah yang layak pakai. Nun sewu nggih, jangan mukena-mukena bodol, mukena sing layak pakai mesake. Wis lagi keterjang musibah, kok mukenae angel dinggo sing mengsol sing bolong sak pitur teh. Ojo. Ajeng sing kolore molor barang aja. Jadi sing apik-apik diparingaken mriku. Kemudian ada pempes sak piturute, ana makanan yang langsung makan. Karena mie instan iku saking kathahe kompore ra ono, gase keli. Lah akhirnya mie instan diremuk, mesake to Bu mangan mie langsung diremes mawon. Maka roti-roti kering ataupun kue-kue basah tapi yang durasi expirednya mungkin 9 sampai 10 hari kan modele ono. Maka monggo jenengan saged menghubungi PPPA Lazisnu Lazismu lan sak piturute sumangga rasane saudara kita wonten tanah Aceh ora usah mawi dadak diwarai kon sabar. Nek sabare ngungkuli kula jenengan. Sabare mriku luar biasa. Sampai nopo gelondongan kayu sing padha keli niku wau malah sakniki didadekke nggo gawe omah darurat. Sampai daharan-daharan menika ana, duren-duren do keli ya akhire didahar. Sampai mesake niku adalah masak nasi ngangge air banjir. Karena memang air bersih sangat dibutuhkan. Yang terpenting adalah kita pantau pemerintah, rasanya tetap menggelontorkan dana dan memulihkan tanah-tanah bencana. Mudah-mudahan kita Indonesia dijauhkan dari pemimpin-pemimpin yang dolim. Amin Allahumma. Maka yang disama sebut wakit manul musibah, menyembunyikan musibah dalam musibah pribadi. Tentunya aib. Terkadang hari ini musibah pribadi secara online ikut disebarkan ke media sosial. Digawe caption, gawe status, gawe story, sampai-sampai digawe film. Dan iku film ipar adalah ya ku apal kabeh jenengan. Kula malah dereng nonton blas kula. Rawani aku ndelok Bu ya Allah. Nggambarke niku ndelok tok ya Allah. Jangan sampai kita niki seperti demikian nun sewu punya musibah kok malah difilmkan. Nun sewu, wakit manul musibah menyembunyikan musibah. Lah kenapa? Pertanyaannya kok Gusti Allah maringi musibah? Kenapa Gusti Allah maringi ujian? Karena kita niki wong-wong sing sekolah, mulane diuji. Sekolahnya kita apa? Salat 5 waktu, maca Quran, zakat, poso, kelakuane apik, zikir, maca selawat, eling karo Gusti Allah. Niki-niki ngaji lagi sekolah. Nek sekolahe pinter, rajin mangkat terus, mestine ketika ujian garape pinter. Nek ujian garape pinter, lulus dong. Jadi hambane Gusti Allah. Tapi anehnya teng masyarakat Indonesia sekolah mau ora pernah. Sing dimaksud ora pernah sekolah, salat gak pernah ngambah masjid babar blas, pengajian radoyan ngomongnya Allah wa ta'ala sifat sene padu pamer pelit medit beditil bakil kucren jelantir koyopil kudanil. Ngambah masjid setahun sepisan salat Idul Fitri tok. Sing akhire napa ketika diparingi musibah kok dheweke ngucap ya Allah aku salah opo? Kula dosa napa? Dene kok ujiane kula berat tenan. Sapa sing nguji? Sekolah ora ujiane. Kegeeren kuwi. Wong sing ujian ki wong sing sekolah. Kangge napa meningkatkan kualitas iman? Gusti Allah pirsa endi wong sing sekolah karo sing ora. Pramila ketika ada musibah kita terima dengan sabar, tidak untuk diumbar, tapi dicarikan solusi. Mumpuni ngapunten saya niki orang yang mentalnya niku tipis. Mentalnya setipis tisu malah kula. Nek kula kena musibah, kula mboten saged saya terima sendiri. Harus saya share kepada teman saya. Boleh di-share kepada teman Anda, tapi milihlah orang yang bisa menjaga amanah karena mental orang itu tidak bisa disamaratakan. Ono wong gedhe lencir kuning irunge bangir kumise jelabet kaya tambal dadung sapi. Sikute kaya petel, garesake bantalan ril sepur. Tapi kekomong sithik karo tanggane, langsung setruk rambutnya rontok gering tahunan. Wadah awake kaya preman tapi hatinya Hello Kitty. Kita ndak bisa menyamaratakan mental seseorang. Apalagi kasus hari ini adalah satu isu nasional, bahkan internasional. Buteng dunya niki ternyata lagi rame penyakit itu tidak hanya menyerang jasad, tapi ada yang namanya penyakit mental. Ono wong ora kuat mikir, sing akhirnya stroke sak piturute. Maka ketika kalau ada masalah, apakah boleh bercerita kepada orang lain? Boleh. Tapi milih wong sing iso njaga amanah. Aja critane karo wong sing lambene ember. Mriki wonten wong kerudungan tapi lambene ember wonten. Wonten. Ora usah takon kerudunge warna apa. Trauma nyong trauma. Ejong-ejonge nyong maneh sing nggo tumbal karo jenengan. Boleh cerita, tapi kepada orang yang bisa menjaga amanah. wa kitmanul musibah. Kita menerima musibah dengan cara bersabar, tidak untuk diumbar, tapi dicarikan solusi. Yang ketiga, langsungan mawon iki nggih Bu nggih. Sekarang jam berapa sekarang? Sekarang jam berapa? Jam 9. Jam 9 waktu Indonesia Jatisari. Oh, jadi di Jatisari jamnya mundur. Berarti Jatisari pinter ngapusi. Jam 9. Kula monggo ya jam 9. Yang ketiga, celengane swarga wasilaturrahim. Silatun kuwi nepungake rahim ki welas asih. Dadi wong sing seneng nyambungke tali seduluran kuwi duwe celengane swarga. Tentunya ora mung nyambungke, tapi yo njaga pasederekan, baik kali sesama NU, kali Muhammadiyah, sampai lintas agama. Monggo sing tansah guyub rukun niku ndek celengane swarga. Dan yang keempat, yang namanya celengane swarga adalah wa qaulu la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwata illa billah niku artinya ora ana daya, ora ana kegiatan kecuali pitulungane Gusti Allah. Tidak hanya sekedar ucapan lisan jur ulih celengane swarga, tapi kita meyakinkan bahwa kula niki ngibadah saged sujud, niki nek dudu mergo Gusti Allah ora mungkin kula iso sujud. Niki jenenge wong sing menanamkan la haula wala quwata illa billah. Sampai ya Allah nek anake kula ora ranking 1 niku ya mesti mergo rezekine saking panjenengan. Ranking 1 pun ya kekuatan daya saking panjenengan. Muga-muga ya Allah saking daya kegiatane panjenengan anake kula ya pinter ya soleh-solehah. Iki wong sing iso menanamkan la haula wala quwata illa billah, khususnya niki tenggene bulan Rajab, kata-kata maos baqiyatus sholihah. Napa niku baqiyatus sholihah? Tandurane swarga. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sepisan malih. Subhanallah walhamdulillah la illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Shallu ala Nabi Muhammad. Jam 10:30 lewat. Kalau buka jam 9 kita 10:30 berarti ngajine sejam 30 menit. Berarti pun cukup nggih? Ya Allah, wis kudanan mon tetep dereng cukup. Sing raos dereng cukup, sing nyukupaken Gusti Allah. Sing krasa dereng cukup nanggap dhewe ngono. Saling ngapunten Kiai, wau rencang kakunge kula niku titip pesen kali ketua panitia Sarifah Fatin niku supados lek ngaos minggahe gasik mawon. Lah akhire wau panitia ngendikaken kami menyesuaikan karena Pak insyaallah Pak Wakil Gubernur sakjane badhe rawuh. Ngaten niku panci ngendikane, tapi kalau wingi sampun rawuh sehingga memang hari ini namung dipasrahke kali para masyayikh kersane amberkahi pengasan dinten menika. Ya padha-padha saene. Oh niki memang sudah 2 hari berturut-turut nggih. Alhamdulillah hari ini sudah jam 10:30 lewat, berarti ngajine wis rada suwe, insyaallah cukup sing nyukupaken Gusti Allah, sing dereng cukup nanggap. Kok pinter jenengan, alhamdulillah. Karena memang Desember niki jatah istirahat kula. Sesuk aja ngrinti-rinti maneh, Bu. Sarifah, mesake aku ya kepengin ngasuk kan kepengin anake 12 aku. Nyuwun pandongane, kersane niki alhamdulillah kula niku nikah nembe wingi mawon pas kula umur 28 tahun, hampir dadi perawan mepet aku wektu kuwi Bu, ya Allah. Ya saestu niku arep dadi perawan mepet. Alhamdulillah udan meneh kan? Nih niku. Kuwi pletik-pletik dikirane ora perlu aku. Ya mboten nang mriki ya ora kudanan, nang kiuban niki alhamdulillah. Kami lan khususnya saya pribadi saestu ngaturaken agunging panuwun saking keluarga besar Jamik Jatisari ngontonaken pengajian yang begitu meriah. Saya minta tepuk tangan sepisan malih kangge panitia-panitia hari ini yang Masya Allah kontribusinya luar biasa. Kami harap makmuraken masjid tanggung jawab kita bersama. Sekedap ojo gugupen kondur, Bu. Bangun masjid ki gampil, bangun masjid ki kecil. Sebab napa piyai Jatisari wonge sugih-sugih. Tapi memakmurkan masjid itu yang jadi PR kita bersama. Teng kampung-kampung, teng kota-kota masjidnya mewah, magrong-magrong. Ini maghrib-maghrib esi petengan. Bareng ana sing adzan bocah cilik durung sunatan. Ya sah-sah mawon cuma mesake. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bareng dudu bocah sing adzan waya subuh sing adzan Mbah Kakung. Suarane ampek untune kari loro, adzane karo nelongso. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mesake untune kari loro, adzan subuh masjidnya langka sing mangkat. Kula memakmurkan masjid niku gampang, tapi yang susah salah kualik. Yang namanya bangun masjid ki gampang, tapi yang susah niku memakmurkan. Maka wau sampun disebutaken innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah. Orang-orang yang memakmurkan masjid adalah wong sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, dados wong-wong sing padha menunaikan salat, menunaikan zakat, lan tentu walam yakhsha illallah, ora wedi karo apa-apa. Wedine adalah namung dumateng Gusti. Matur nuwun Jami Jatisari ingkang sampun memberikan contoh dan teladan. Kami harap tidak hanya hari ini, sampai kapanpun tetap istiqomah makmuraken masjid kersane dimakmuraken karo Gusti Allah. Sepindah malih tepuk tangan kangge panitia, matur nuwun. Saya harap jangan pulang, jangan kondur terlebih dahulu samake kula suwun doa diimami kali Pak Kiai nggih. Sarifah ngapunten diimami kali Pak Kiai karena kula mboten wantun mimpin doa. Jangan terburu-buru pulang, ada informasi dari panitia. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wis mulih karo nyangking sandal ngucap ning batin, lara bapakku bali dhisik wong aku rondo ngono jare. Ampun kondur rumiyin. Kula suwun saestu Mbak Kiai kangge amberkahi doa. Kula mboten wantun mimpin doa saestu Kiai. Guru kula tiyang sepuh kula rencang kakung kula niku ngendikaaken tidak boleh kula memimpin doa karena kula tasih sak derma santri. Kula tak nderek akhinal kiram Bapak Kiai. Bapak Kiai sini. Mboten, kula dereng mantun mimpin doa. Oh, Bu Nyai. Mbak Nyai Sofa. Monggo monggo monggo. Ibu Nyai Sofa kagem derek. Nek kula mboten napa-napa Bu Nyai. Sing engko malah ora bali-bali nggih. Nggih. Ngapunten sangat Ibu Nyai Sofa kagem derek amberkahi doa. Saking kawula Pak Yai Mbak Yai matur sembah nuwun sangat sampun kersa angrawuhi pengaosan dinten menika berkahi. Lan sedaya keluarga besar Jami Espo. Sak bibare doa mangke mugi-mugi panjenengan kondur kanthi lujeng widada lir kali saking sambi kula menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian ukhtinal karimah Ibu Nyai Sofa. Semoga shollu ala Nabi Muhammad.